banget sih. Ngantek lali jalan guys. Bisa terapi deh sih. Bisa. Udah terapi. Ya Allah. Oma besar macul. Saya sampainya ada yo. Iki apa harus pada-pada mang apa? Rasanya memang macul begitu. Kali ya. Aku sarapan dulu mau apa? Tidak bayi bro. Assalamualaikum. Karo wong ayu guys. Ayo, magawe. Kebanjar apa macul Basro? Iya, jenenge Fitri ora kailak tenan. Gagal fokus deh. Ih. Kalian. Iya, lepek. Bawah. Raya di posting ih kok kaya Alwi aku. Iya. Gerusan. Nek bengi tapi. Tak delok. Saiki lagi tangi, guys. Bocile tidur gak ketok. Tanake. Mau jajan doan? Kape damai Mbak nikah ning kono? Heeh. Ambek kulak banyu. Banyu, Kulak banyu. Nang langsung loro ya kulak. ngombe wae. Kepejuk apa, Dik? Iki do apa jajan. Iki mang hibur kon ndi, Mbak? Oh iya, iso gambul aku kata-kata. Ngomong kok ular dadah. Ora aku ora tambah bae ya. Iya. Aku mau belajar pertama kali sampai juga. Betul ada. Ada juga aku mau. Makasih, Mbak Awa. Aku yo wedi mana sih sudah jare bapak ora terus bapak Ada bapak 10 bukan piro ngono. kok sampe rapok sopo Apa, Mbak? operasi ya Operasi suntik. gerara terus apa sih bapak Enggak, disuntik men lah pas gak kerasa mana. Sing Mbak Dwi kok sampean kelaran Operasi, Mbak Dwi. iya Oke, iki tapi yo. Siapa video ke Ika? iya mana ya normal wis rong dino iku ora kok iso nglarani ora gelem medhot-medhot iki bayi Iku monggo kenapa, Mbak, kok depresi? Wonge nang ngisor, kegedean une bayine. Den Kok rajine ya biasa ya, sakmono ya. Pirang kilo, Mbak? kok susah ngawari Mbak dadi angel Pira? Oh, ya gede, Mbak. Aku ra duwe bayi sakmono kuwi ya. Cekentik, Mbak. iya kok alwi kayak telu loro wae angel Duh, telu-telunan aku loro gak ane telu. batekane iku angel wis aduh bulan di batek gua sing awal kan telu to telu. Rapat. Kayak konten deh. Iya, apa kan itu aku lewat. Terus apa tapi gue kayak nyegro nang weteng kene kita. Aku kan Liwati tapi wis anu, wis kerasa lairan yo ora pas awak kuwi. Nek bulikas pirang wulan? Lagi papat to. Lah sing liya dek tambahan urung minggu, telat 2 minggu tapi ya tak mbenai lah ya. SD bisa kita udah mulai ya. Mbak muda piro? 5 menawa. Mbak muda. Sama wae. Anak wedokan nek ngono iki. Ora ya telu ya, terus bisa ya telu papat. Telu-telunan. Guys,